Wah, glereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, gawe napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu iki. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Ha saya nguneke dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak peksa wani niki perkara ceweke. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula urung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba. Ayo man. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah palus mari jajalanan ora minggat kroya Kurawa ora minggat gegulung dening aku Baladewa.